ditundung kelawan bojomu Sukmonaji. Syukur. Panjenengan nyukur ki kula Dimas. Ayo wae, genah kowe iki wong wadon sing luput. Kowe iki wis duwe bojo wani selingkuh kelawan wong lanang liya. Lho yen kowe ditundung ki bener bojomu Sukmonaji. Nuwun sewu Dimas Kakang Seto. Lho kok saged ngendikan kados ngaten panjenengan. Sedaya menika iki jalari panjenengan, kepiwiti panjenengan lho. Piye? Kowe ngluputke kelawan aku? Jeh. Kartika Rukmi. Dak kowe ngerti dumadine selingkuh. Dumadine selingkuh iki sing luput kuwi wong wadon. Mergo wong wadon ora kenceng kembene miyur marang tresnane wong lanang liya. Satemah nganti ndadekake selingkuh. Nek wong wadon ora miwiti, wong wadon ora kenceng kembene ora bakal ono kedadian selingkuh, ngerti kowe? Dimas Kakang Seto. Monggo kersa nek panjenengan ngendikan bareng panjenengan wis ngrasake kepenak enak. Lho wonten kahanan kados ngaten kok ngendika panjenengan ngaten. Sakmenika pun kelampahan kula dipun tundung Kang Mas Sukmonaji. Nggih mboten kula nyuwun tanggung jawab. Piye? Nyuwun tanggung jawab panjenengan. Aku kudu tanggung jawab lawan kowe. Nggih. Ora bakal. Lho, Aku ora bakal tanggung jawab mergo apa? Aku isih Joko. Aku isih legan. Nek umpama aku golek perawan bisa kasembatan. Lho ngopo aku kudu tanggung jawab lawan wong wadon sing rondo kaya kowe? Dimas Kakang Seto. Nggih mboten kula tetep nderek panjenengan. Bali. Mboten. Kowe lagi bali. Mboten. Iya. Lah Bang Seto. Oh, Arep ngopo kowe? arep kula pateni Kartika. Lah kok tok pateni iki salahe apa? Mergo Kartika Rukmi ditundung kali bojone Sukmonaji. Nungko dateng lampah kula kepengin nyuwun tanggung jawab kali kula. Jaluk tanggung jawab lan Nggih. kowe. Ya bener Kartika Rukmi ya. Kowe iki wani tumindak kok ora tanggung jawab iki piye? Anane ditundung ki mergo selingkuh karo kowe. Wong lanang kok ora tanggung jawab. Lho nek upama sing miwiti iki mboten Kartika Rukmi, mboten badhe kelakon. Mergo Kartika Rukmi ku wadon sing kendho kembene. Nyalahke Drupek. Si Kartika Rukmi tak anggap wong gampang. Ngono. Nggih. Ya ora apa-apa nek pancen kowe wangkal, kowe mau tanggung jawab perkara Kartika Rukmi iki. Gegayuanmu ora bakal kelakon. Ora kelakon ora? Mangkene. Lho kok pepuntone panjenengan ku ngancam kalian kula. Lah iya. Kok mboten badhe saged kasembatan panjangka kula? Pida Jangka Jayabaya ora bakal tak wenehke kowe. Monggo marang sapa kang nggawa Wida Jangka Jayabaya? Iki besok bakal kelakon dadi ratu-ratune ratu ning tanah Jawa. Menika sampun dados panjangka kula. Kula saking kok Ora angger iki ora tanggung jawab karo Kartika Rukmi ora tak kena. Ya. Nggih matur nuwun nggih Bu. Nggih. Menawi syaratipun ngoten, nggih, kula purun tanggung jawab, kula purun ngepek bojo kali Kartika Rukmi. Gelem? Purun. Gelem tenan ya mung ngono kuwi tok. Lah pripun? Matur nuwun nggih Bapak, tanpa panjenengan kula mboten ditanggung kalian Dimas Kakang Seto. Matur nuwun nggih Bapak nggih. Lah iya. Nek nggih nganu, Guru. Menawi benjang sampun kelampahan kula bebojoan kalian Kartika Rukmi. Niki enten syarate. Syarate apa? Nah, syarate nek nganti kula niku seneng prawan, seneng rondo, Kartika Rukmi ora entuk nesu. Ngono. Nggih. Lah kok ngoten Dimas? Ayo. Dadi niku syarate. Lah malah jalukane kula Dimas. Nek syarate kaya ngoten kula malah seneng. Lho kok seneng? Nggih sing doyan wong niku mboten panjenengan dhewe. Lanjut. Sing kepengin ngrasake enak kepenak mboten panjenengan dhewe. Padha mawon. Menawi kula pun kelampahan dados garwa panjenengan. Kula gandeng Joko pitung dina pitung bengi tak jak kelonan panjenengan pirsa. Padha wae panjenengan ora entuk duka lho. Padha enake nggih Iki yo cocok. Cocok.
to. Omah-omah model milenium iki anjen ya kudu ngono iku. Adil nggih, Bapak. Iya. Ya, monggo Kartikorupi. Ning nek mripatku ora weruh dhewe. Nek nganti mripatku weruh dhewe ki kelonan karo wong lanang ditakon dosa. Lho kok ngeten Bapak lho. Ya iya. Kok malah menang-menangan ngeten. Menangan-nangan ya ora apa-apa ngono iki umpama kowe weruh wong barang ora kalong ae. Ya nggih, Bapak. Ngono iki mbok ibaratno apa ger klaras wis ngono. Nggih, Guru. Menawi ngaten kula nyuwun supados Wida menika kula suwun wonten ing tangan kula supados menapa ingkang dados panjang kula saged kasembadan. Aja sembarangan. Iki akeh sing padha mbutuhake Wida Jangka Jayabaya mula disingetake dislametke gawa munggah ning Tengger. Aja nganti sapa wae weruh. Oh, nggih, sedika dawuh. Bapak, semanten ugi kula nyuwun dipun digulang ngaji bab menapa kemawon Bapak. Mang- Kula badhe sabiyantu kalian Dimas Kabang Sita. Mengko mesti wae kowe tak welek aji Jaya Kawijayan guna kasantikan. Oh, Umpamane kono bocah bagus, wis ta manut ta. Waduh, matur nuwun nggih Bapak. Ya, sampeyan iki malah ngajani elek Kartikorupi. Pun to adil Dimas mboten napa-napa. Monggo Dimas. Gandeng, sing alus. Mbek wungu anggenipun sare. Lho niki wae Kang putra kula miki lho. Sare sampunan. Lah kok melek. Lho melek. Iki sapa? Melek terus ora gelem kedhep blas. Iki kok malah diculik. Lah melek terus ya. Jebule golek. Lah malah ketok. Iki ngono kaya. Lah ngono pripun? Lah sampun kula gedhong lho bocahe nggih ngoten kok bocahe obat terus gedhonge mlorot. Lah ya wiwit mau kok ya nangis, bae jebul kowe iki mung nengenke marang sesukanmu ya. Lah jenengane iku lho Ndara. Kowe iki mesti kaya ngono kok ya. Mboten, nek wong kon ngepok niku kok. Kon iki sing bagian ngepok-ngepok kula sing bagian ngepek. Nggih. Lah kok yen ngepeki kok gedhe sisih iki piye to? Lah wong mboten pura sing mriki kok njaluk sing kene terus saya. Dadi kaya ngono. Dadi susune nglumpuk ning kene. Kowe tak sangat iki. Rumangsa seneng banget rasane ngatiku kalamun to aku gonku kumpul kelawan kowe kabeh kaya ngene kok yo. Anjing Rayu. Ya mung bae sing tak jaluk kudu pinter-pinter nggonmu ngomong. Anjing Rendraswari. Senajan to kula menika namung ati. Sak saged-sagedipun kula menika ngabdi dhateng panjenengan. Sendya turu dhateng panjenengan. Mergo kok ya suwe banget yo garwaku Kang Mas Astrawara iki kok durung rawuh ning dalem taman. Apa ya ora kapan kelawan Pancine ya koyo ngono ya ora Pucuk-pucuk Pak tutup. Potongane kaya preman pasar ngeplak. Yoi! Kasih setara, kasih setara. Ketoke perlu didodok. Aku goleki Wida Jangka Jayabaya. Wah. Dik. Wah. Engko dhisik. Kok mlebu ana ing dalam taman jane sapa? Aku Sedayu. Isdayu. Iya. Sapa kowe? Aku Indraswa. Indraswari. Ana ngendi Wida Jangka Jayabaya? Yen kowe takon bab perkara Wida Jangka Jayabaya, aku ora ngerti. Ora ana. Ora mapan oleh mamen. Kaya
Widorana sing ana Indraswari. Mulai kene kowe melu. Ketiwasan Rama Ibu, Dorayu Indrasari dipun blagat pawongan Nuwun sewu, Joyon. Kasunyatanipun nggih boten wonten prajurit ingkang bukangaken anggenipun jalu. Ya. Menawi wonten durat moko ingkang mlebet wonten ing taman menika pranyata sanget malingipun wasis kaya ora jeneng mokal. Yen Durjana kan dusta marang Mbak Ayu. Salah suwijining Durjana kelimpat mula saka kuwi. Sowan ing dalem kasatria. Kang Masku aturana supaya ngadhep urusane. Ya bangsa kowe. Ya Rama Ibu. Marang seliramu potaraning sun Astrawa. Kawuh katimbalan. Jeneng kagem ingsun timbali ingkang supaya ngadhep ana ngarsaning Rama dumununge ing paman paminggaring Ngertosaken kaget salebetipun manah. ya Dumadaan katemben mapan wonten ing dalem kasatriyan. ya Kula tinimbalan kapurih tumapak wonten ing taman pamardi putri. Ngersa panjenengan tenanipun wonten wigatos menapa. Rama arsa dawuh ngenani marang kedadian ing praja pamenang ing kalungguhan iki garwamu si Dewi Indraswari aneh saka taman pamardi Kanjeng Rama. Ya. Sinten ingkang kapatah minangka jagi kawujenganipun anak lan garwa kula. yen ora luput saka panyokra bawaning Rama ora ana liya kadangmu si Jaya Amijaya ning ewon dene isih kebobol. Lajeng sinten tiyangipun ingkang sampun tumawan bradat anak lan garwa kula. Panjenengan sun ora ngawuningane. Mula panjenengan sun nimbali sliramu. Sliramu ingsun tus ngupati murcaning garwamu aja tuli bali ing praja pamenang lamun ora saribit kelawan Indraswari. Kanjeng Rama. Ya, Peringaten sawetawis sun tambahing pangestu kula badhe mbujung lampah pun napa ingkang gadhah anak lan bojo. ingsun Sing pangestu. hati-hati. Indraswari. Kini kowe bradat aku saka pamenang. Jeneng apa dosalan luputku, Dayu? Kowe ora luput. Ning merga Wida wis ora ning mamenang. Sing ana Indraswari. Ora entuk Wida aku entuk ijol kowe. Apa sing kok karepe, Dayu? Kowe pengen ngerti apa sing tak karepe? Kowe kudu gelem ngladeni Sedayu.
ngrasani wong. Indraswari. Sekayu suwe. Ora tau kok senggol karo wadon. Nadyan kowe wis duweni putra. Nek aku tetep tresno karo kowe. Umpama kowe ra tresno karo aku, aja nyawang rupaku. Ning sawanging donyaku, aku ora duwe blas. Pak BK mandi lho. Iki piye malah gandrung. Oh. Ayune topo. Enak. Dasar ayu. Turun. Dasar ayu. Enak eca. Turutono. Turuti. Aku ora bakal bisa nembang marang. Aja tansah gawe. Enak eka. Kurange apa? Iki takon marang kurang. Iya. Ya kurang bagus. Lho, Jam. wong iki kurang bagus. Saya jam mesti wae lawan garbaku kan Mas Astrawara wae bagus sih kok. Indraswari. Piye? Nyedak orene nduk. Aku kelon. Ora butuh, ora sudi aku. Kae pola eta. Nyedak orene nduk. Apa? Aku pijati. Ya malah diencepi. Yen ra kelon. Lah piye? Piye? Kok telonyor-telonyor teng dono rumangsa
Kok anggap aku apa? Karwamu senengane tebunge lanyo-lanyo. Lah kene, apa karo? Nulak kowe. Tunggal karep lanyo-lanyo. Lah kene yen aku lanyo-lanyo. Kuwi yen aku trimo nek aku ora trimo arep ngomong. Lah yen aku maksa piye? Yen karepe saya padha wae ta. Aku tak prawoso. Teh kendel bondo wani. Derajat anak lawan bojo sapa tenan? Aku Kangaran Sedayu. Wali sopo? Aku Pangeran Astrawara garwane Indraswari. Weluh. Kowe garwane Indraswari. Sedayu. Layak wani lanyo-lanyo. Kowe nempiling karo aku kowe. Nika kan Mas. Kanthi aku wani lanyo-lanyo nempiling lawan kowe. Mergo kowe tak anggap luput umawani derajat lawan garwa. Mergo aku tresno karo garwamu Indraswari. Tresno. Kok kepenak temen tembungmu kowe tresno lawan garwane liya. Kene ora. Monggo Indraswari iki wis duweni garwa yen to pancen kowe kepengin para-prawi, kepengin omah-omah, mbok aja rusak pagrayu. Kanggone Sedayu. Aku seneng rusak pagrayu liyan. Hei Astawar, Sedayu. ning pengarepanmu. Aku bloko nembung. Bojomu tak jaluk. Sedayu. Monggo ana tetembungan garwa sigaralima. Sedulur bathuk senyari. Cilik gunjak anake gedhe jiwat lawan bojo. Bakal tak rewangi toto animo. Hewani ngadepi Sedayu. Serep nyawamu Astawar. Rusak jangkah lan badan. Astrawara temekaning pati. Kowe gelem ngladeni Sedayu apa ora? Aku rasa ngladeni karo kowe. Wis ora gelem ngladeni karo aku. Ora. Ora gelem ngladeni Sedayu. Jaluk balik. Ada. Putraku Sedayu. Mergo kowe wis gawe gelane ngatine Sedayu. Iki putramu. Ana cilakane aja nyalahke sapa-sapa. Kabeh kowe